Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. Wani piye jenane? Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki ya anggang ya ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo Mas. Lah aku koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh dilokne wit to, dilokne wit, dilokne wit Mas. Ayo ayo. Ngici. Lah yo. Wit. Ya. Wit pring kan cilik langsing. Oh, wit. Ngerti pring